Hai Bes, iki aku ape masak pepes tahu yo guys. Nah, iku tahune dhewe kae dike alusne, lek wis alus lah bahine apa bumbu tambahne iku lah pokoknya sayur. Ora sayur sih, iku pokoknya tambah-tambahane terus tambah bumbu kok biasa lada, garam, masako ngono wae guys. Iku enak tambahan apa ya guys? Iwak apa jenenge iwak giling, ayam giling maksudnya kok iwak toh, terus kulit, terus bar ngono enek daun kemangi, enek apa jenenge tomat. Nah terus bar ngono dhewe bungkus yo guys. Iki aku bungkus aku dhewe lho sing bungkus. Aku ki belajar yo nang kene lho, nang omah ki mbiyen ki pernah diajari mamaku ra iso, terus bar ngono pokoknya aku nang kene pokoknya harus iso. Nah aku lu belajar nang kene akhirnya biasa guys. Lek wis biasa wis normal alami, terus bar ngono dikukus yo guys. Nah lek wis dikukus sabar ngono tak sitok-sitok dibantu nih anak bocil ta. Nah bar ngono ki langsung sabar yo guys. Nah bar ngono ki lek wis rodok mateng guys, kok bar ngono langsung wis rodok mateng iku. Nah tak delok wis mateng ternyata guys ya wis nek no.